maghrib. Piye bukane angge apa iki kok? Oh. Masa terus ya. Cilik sik telu. Tak wene sapa ya? Loh. Kene uang ke? Apa arep ya tak wene? Pak. Iya, Mbak. Sampeyan bulan takjil apa mboten? Oke, matur suwun, Mbak. Ken pundi niki? Saking kula. Oke, Mbah nuwun. Nggih, mugi berkah barokah, Mbak. Amin, amin. Terus Mbah nuwun. Nggih. Sampeyan nyapa kok ning kene iki? Oke, anu, Mbak, istirahat. Kok istirahat sampean wong ndi lho? Kula tiang mriki tapi pun boten gadah omah, Mbak. Lah teh pundi grene jenengan? Kula paring tiang. Piye? Sampeyan lho kok lumanen to? Nggih, Mbak, bedah motor lan sedaya peralatan kerja kula paring tiang. Ya Allah, Masya Allah. Jan sama sedekah jan luar biasa nggih. Aku piye to, Mbak? Mbak, coba kok apa? Loh. Tak kira sampean iki lek luman, sembarang-barang diwehne wong, tak kira lek wis sugih. Ya sugih, Mbak. Sugih bondo. Sugih utang, Mbak. Lah lek ngene padha ae wis to. Piye lho, Pak? Sampeyan critani ta aku? Nggih. Riyen kula kan usaha to, Mbak. Usaha napa niku? Nggih anu, apa niku supplier. Supplier pecah belah lho, Mbak, yang toko-toko ngirimi peralatan. Ya. Rumah tangga koyo ompreng, gelas, wis pokok komplit segala pecah belah toko-toko kabeh sing ngirimi aku, Mbak. Oh, ngono. Berarti kan Terus kok iso maksudnya kok iso sugih utang iki piye terusan? ya kan modal mbiyen kan aku oleh omah kuwi sertifikate tak lebokne bank, Mbak. Lah mari ngono sing tak duni kuwi saloke tutup bangkrut lho, malah aku ketularan nagih ra oleh. Akhirnya rasa untori bank omahku disita. Lah tak kira sampean sedekah tenan lho. Batinmu kok wis sugih tenan lho disedekah-sedekahne. Terus sampean saiki ning ndi? Ya niki. Nek kene kok nek ndi to, Mbak? Aku ngerti, Pak. Sampeyan isone bangkrut piye? Napa lho, Mbak? Mergane sampean kuwi iki plin-plan. Lho kok saged ngoten sampean ngrumusne teko ndi? Lah sampean mang basa karo aku, saiki enggak basa. Kuwi jenenge plin-plan. Lah kula grogi lho, Mbak. Wis karo aku enggak usah basa, biasa ae. Ngoten. Nggih. Nggih, Mbak. Kok aku malah melu basa ya, An? Ya sampean plin-plan, Mbak. Ya aku melu-melu sampean iki lho. Iya, Mbak. Sampeyan mung keliling kene mek gur ngedum ning ngene iki to, Mbak. Heeh. Walah. Aku mung tak kono terus rene iki ro sampean. Nggih. Terus isik. Mek sampean ra butuh tenaga kerjaan apa nu ra enak, Mbak. Lowongan kerjaan. Kerja apa lain aku ki? Kabeh tak kerjani dhewe. Wah, sampean dhewe to niki. Dhewe. Oh ya aku nggih pengawal yo iso, Mbak. Malah sampean kuwi to. Jate sing dikawali iki. Mau sampean sing nakal kok. Kok asal aku nakal. Sampean ndang maam ya ndang buka, aku tak buka ning omah. Oh, nggih. Mboten ora buka nek kene. Enggak usah, aku tak ning omahe. Ya, Mbak. Iki iki. Ya. Ndakne kabeh. Nggih, matur suwun lho, Mbak ya. Nggih. Tak dongakne rezekine lancar. Amin. Lek butuh tenaga bantuan sampean rene gak apa-apa, Mbak, aku siap. Aku lek tenaga kerja ra butuh, Pak. Butuhku bojo. Bojo. Oi. Mbak. Oi. Aku kok bablas sih gitu. Butuh bojo. Nyil, enek wong golek bojo, Nyil. Wis tak critani Nyil mending ki kok. Ke omah endi yo, An? Aduh.
Wis penting mangan sik. Bojone digoleki neh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salam. Salam. Alhamdulillah. Dek, sama lu buka tenan ya? Mas. Tapi nyapa yo? Mas aku akhir-akhir ini perasaan aku rapo enak. Perasaan apa lo? Yo perasaan yo rapi enak. Itu penak-penak, dan penak. Yo, iya yo mas aku sing kere-kere ki sampan ki koyo lali karo kewajibane seorang istri. Kalau yo ora ada iki perasaan kok yus kaya biasane lho. Ya paling mungkin aku rada sibuk aku ki. Malah aduh menurut mas aku perasaan ki mbok piye. Dijak omong-omongan rong rampung wis ngale. Wong jak omong-omongan mek arep tukaran kok aku wis kesel mek tukaran ae. Yo ngono ki ora tukaran gino aku lek ngomong ki yo kalem ki yo nekokne lirih-lirih ngono ora tukaran. Ora tukaran ki nek wong sing dibahas iki panggah ae kok. Masa aku kok ora kaya mbiyen yo. Dek. Ya perlu. Woi. Coba. Mosok yo ora paham. Aku kesel ae nek.
Lek nuruti kesel aku yo dhewe yo kesel aku yo nyambut gawe. Awan yo nggak kandang. Yang jenenge kewajibane bojo iki Pak yo ngerti dhewe mosok ngurangne ae biyen wis tak omong. Dik, Aku kesel. biyen kae masih kesel sampean ki ora pernah berarti nolak. Yo mireng, saiki wis beda lho. Lah iya, berarti ya bener sing tak rasane ancen yo sampean ki wis beda. Yo ngono iki lek beda ngono iki ya ndelok ning awake dhewe piye ngono lho. Yo dulu masaku sing kere-kere ki aku yo ora aneh-aneh. Sampeyan wis ora masak wayah buka aku yo pilih sing masak. Sampeyan yo tak enteni wayah buka. Ning mulih wayah buka bareng sampeyan yo malah ora buka, aku malah buka dhewe. Woi, Dek, Bah. Ndak sir maneh to. Mangan opo lah, aku sing kere-kere ora petek mangan aku. Ora tak luwe ya ora tak nafsu makan. Lha nyapa yo nafsu-nafsune to. Ayo tak dilut dan Aku kesel. biyen iki sampean ora pernah lho sampai kesel mungkin. Ben biyen aku saiki kesel. Wong ngono ae to lek dhewe kesel. Karo dene lho wong ya arep traweh. Pemenolak pra ya umum to. Dek sampean ngerti lah. Umate Kanjeng Nabi sing paling dibenci iki lek wong wedok nolak ajakane bojo. Iya, aku ki ya paham lho, tapi ki arep traweh. Biasanya traweh to. Masuk malah ora traweh, aku yo mau setahun pisan ya lho. Lan aku kok tak senjumah loro ya macam blok. Ya ora apa-apa. Lalu berterabah aku tak rondo karo bocah-bocah mari kita turu macam blok ya. Heeh, lek nunggu makan dhewe ya. Dadi mangane engko tetek ngulihne aku suka balik neh rondo bocah-bocah kan karena makan dhewe dadi engko teman bablas rondo, aku bablas mulai batraweh. Terawih cuma gak dewe-dewe. Lah piye jare aku rondo daripada engko tetek ngetene aku mulai. Kayak arep mayu cemplok. Di sana cemplok iki mlaku lho wonge. Iku pas daripada tetek ngetene aku mulai terus kok balik neh ngono kan. Sekarang udah lewat dede ae. Jadi sana tabdel ya. Siapa lo telepon aku angkat ya? Koncoku cak traweh. Selali biasanya mangkat ke salaman.
Lah kok mlaku nanti lho. Mangkian lho. Apa ditelepon koncone kesusu terus budal dhewe wonge siji ngono wong masjid nang kono kae cideg mlaku ben. Lah aku mang ya batinku mampir diluk mergo aku nggawe jajan bakno wis enek uang blas. Nyapa neng, kok sanuke di luar kuwi enek apa-apa ngono. Lombong jane asline ngono cara anu ning perasaan ki ndak enak lombongnya apa. Tapi mulak tak tekoni yo pangga ora ngaku ae. Wah, terus piye ngono ki? Nyelekno tak barengi. Walah, ora usah wong cideg kae lho. Kena tuh bareng ki. Walah wis to. Ki apa lho jajan apa kok gowo? Iki wis buka ta? Kok pilih apa piye? Ora usah engko lho wis bar traweh turun rono. Ndak bareng tenan iki. Ya luwe tapi mau ngarep traweh engko lek wareg ndak penak. Ya wis, ini rene apa-apa. Aku tak takonane dulu nrono neh aku. Ala ora usah yo rasa tekoni. Ora usah, ndak karo mulung biasa. Iya. Ya wis tak dhisik aku. Jadi ndak boleh ta? Enggak. Tugasnya oke. Iya. Kalingan rumah ya. Kali. Bingung. Aku mbiyen ngono ki lek umpama ditinggal jempluk nyapo-nyapono sik tatak karo yo sik los nyapo yo sing keri ke rumah saku wis koyo itu aku ngono sing tak lakoni luworo rasane. Lho turu nek ndi iku ya. Masa ya turu pas kene. Ki kae nyapo tuwek yo ning kono kae. Leren mbok ning omah ora turut angkring. Guwa kok. Mbak-mbak sing ayu ku yo gelem maksude. Baik. Kok biasa ana to bol kene wong susah malah mau get-geti. Sambat kok eram. Sing susah ya ora mek awakmu tok. Lah awakmu susah nyapa bojo ya arepe duwe, omah ya duwe, mbok ya ijik. Iki ngeleng iki ora lho Ren.
Ora piye to, Bul? Ini malah kelingan nel aku. Kelingan apa sing susah lho malah aku. Saya kira sampe lu nangis. Sampe lu nangis piye wae aku lu bingung ki kok turu nek ndi ya bingung lho, Bul. Turu yo nang omah nyapa kok bingung. Kowe malah kelek-kelek omah aku rene iki kelekne omah lho, Po. Aku yo ngiling nih. Bojo ndang enek, ndang rapi bojo kowe mati yo. Kok iso mati lho, wong tak isih runtang-runtung kok loro kok mati. Ora harus sejarah. Kowe ora ngrasakne nasibku kok. Tak critani tuwa motor. Kowe aku cerita yo ora entek yo an. Jadi nggak usah menurut itu kok. Ini dhewe aku banget nasib pijan ya Allah. Kowe ngerti ora? Ora. Omahku arep disita bangkel bol. Tenang aku bingung ki metu omah. Bingung bar kok masjid turu masjid kok rame ra penak. Terus linggo kene iki malah molek nih omah. Oh iya tenang itu Ren. Iya Mas. Ya batu jare. Bojoku ki jadi ulah sendat iya. Wis dek enak lho. Lah terus sing jerene minah disundari kae sapa? Ya ki Yasin iki ya mina. Ya ki anake. Bojone Mas sendat sing beda bapak lho Ren. Walah. Wis sancen lapor arep piye neh, Bul? Dene menungso iki wajibe mek ikhtiar karo donga. Ketentuan sing lain-lainnya kanggah dipasrahne sing duwe sing kuwasa. Jane yang ngono Ren, tapi kadang gilek kelingan jendak kuat. Ya memang gak kuat pancen yo sembarang di karepe menungso iso apa sing dikarepe keturutan kelaksanan. Ki ora lho. Iso mamti ditabang lho Mas piye. Nah, tak ki modal kae kan yo tak silihne bang Bul. Karepku tak undahne tak anakne. Aku apeh macet malah salah tutup wong yo ora enek. Terus lek nagih nyandi. Oh, motor barang kabeh digowo. Nasib awak adek koyo ngene to Ren. Wis bertahan naik tok niki Bul dungo karo biar dengan akeh benang-bendang mentas saka keterpurukan. Wis ngene lho, nek masalah turu rasa bingung ning waktu sik jembar. Engko turu awur sapi kan mangga kena ngono lho. Banget tenan Bul, mungkin nulungi anak aku ki menungso lho Bul. Kok pokok turu karo sapi. Ya ndak Mas, iki turu ya meraku kene ada sapi to Ren. Sapine kilap terus aku diperkosa harus piye? Kok piye tuyan paling gelem yo jentek ndasmu. Wis tak sabar ya. Awakmu ya sabar ya, Bu. Iya Ren nyatu wis nasib. Kuat ra kuat ngene iku kudu kuat-kuat niku. Kuat dhewe kudu bangga semangat. Berarti awak kudu susah ya Ren. Ya Bu. Iki aku yo tas mulai terawih kok. Cemplok. Wis catch me tadi. Cek tas. Tidak iso perlu. Ada bojomu nih. Wong emang dia terawih lho. Iya, aku mau yo ngerti lek terawih budaya aku cetukan kok. Aku mau saurunge terawih lho. Arep mampir kene petri jajan kuwi. Tapi bakno wis bodho-bodho. Terus terawih tak iling-ilingi kok bodho ndek enek ndi. Mangkin iki pamitan mek sampean iki. Ora iki. Paling sik rondo lek. Mungkin. Perkara pamitnya sik nang rondo, bar ngono terus arepe sanjung mahmu. Makanya aku budal dhewe-dhewe daripada ngono tak ngeterne aku mulih terus balik nang mek sampean. Iya, sing dadi masalah jane ora masalah rondo apa piye lho. Lah kok to yo? Lah wong biasane runtang-runtung wong loro mesra ngono kok terus iso traweh kok budal-budal dhewe-dhewe. Ya tak ngene iki lho jare arep sampean daripada tak
kesel, aku sak nilai kesel, minta-mintanya aku nilai. Ibu coba bareng dia kemana, dibarengi lo ya ora gelem. Terus ning dijale gambarno. Ya ben lho, wis tuwa elo sudah tak di golek iku cah cilik. Lah kayak miring karo kabel nyapa malah berpelukan. Poso-poso bareng. Sabar ya, wis coba dikuat-kuat. Wae kuat awakmu lanang rene iya. Di poso-poso kok malah berpelukan ning kene. Oh ya jenenge kanca padha kena masalah iki saling curhat-curhatan Pak Lo. Lah kok berpelukan mergo sing aneh-aneh hal yang negatif ya ora. Gila tak cerita nih soro urip karo Miren malu. Iya. Abot langgane. Pola aja to kok malah nambahi perkara, Bol. Bener ndak ngerti wong susah. Dhewe ora ngerti lho, Bul. Sik to, jelasno sitok-sitok jale. Awakmu kok susah malah nangis nyapa lho, Ren? Susah piye to, Pak Lo? Omah sing tak nggoni dijabel bang, kendaraan sing tak gawe digawa bang. Terus aku ora kudu piye neh arepane usaha lek padi iki piye. Walah, lha iki. Lah gede iki. Jamu moro tuwa. Lah bojoku ki wis ndek lho, Pak Lo. Kuwi apa wis rabi to, Bul? Calon. Oh, tau. Sapa? Dek Sun. Sik to, lah kae minah ke jereke Sundari. Iki anake Simbian karo mboke beda bapak, ae udah anak Sutron, anak gawan, Anak Sumi. Jane kuwe mok rapi ra apa-apa lho, Bul. Iki wis mboke nek kono lho. Wis balik neh. Yo alah, kuwi critane ngono to. Masa ning kene iki wong demen-demen wong suka pari suka karo Yo ora pari suka ngono. Awakmu susah ki aku lek pomo gelem sambat yo padha susah. Lho sampeyan iki sambat apa to Pak Lo susah sing piye. Wong ngalor ngidul yo enek sing ngopeni, bondo yo akeh, omah akeh. Arep susah apa neh lek sampeyan. Tak omong bondo donya iki ora jaminan bahagia. Sebabnya apa? Aku wis sing digarapi ati. Aku rumangsa remasa kuwi mbok nomku ki duwe dipenan liya lho. Gila kuwi kan mek nyongkone sampean tok Pak Lo. Lek buktine kan Dek. Lek iki wis terbukti nyata lho Pak Lo ngono Kabeh iki. dilakoni kabeh. Sampeyan cek prasangka tok. Kuwi sosok cek salah. Iya tapi yo ning atike yo lara lho padha ae. Awakmu lara niki yo ngono kuwi, aku iki ning ati yo luwih lara soalé apa? Lek bondo donya kuwi ora jaminan bahagia, aku dhewe ngrasakne ngene iki. Kok era punya Pak Lo nasib ya. Yo wong lek wayang nyanyi lakon Pak is ngene iki niku yo ben lha arep piye-piye yo dilakoni. Aku yo susah. Anu tempo terbahar sapa nalu mau? Kancaku nek kok ngutas listraweh. Telepon ya telepon. Kanca ya kanca, tapi ojo lali kewajiban seorang wanita sebagai ibu rumah tangga iki bojone diupeni kepiye ngono. Iki wulan poso lho ya. Iya yo paham lah aku. Wong paham kan tak sawang-sawang yo saya ndak kena direm ngono kok. Ya arep pipi dadi wong wedok iso saya kesel lho. Kesel ya kesel, tapi arep piye-piye bojo ki nomor 1 lho, kudu dihormati, dihargai. Lah gaya apa lek rabi kaya ngono terus ora kok openi. Ya ngopeni lho yo dadi kena diopeni lho wong penggaweane yo pengancletet ngono yo kesel kok aku bareng ki. Nggono aku kaya awakmu kaya kesel kan biyen aja sok ngono. Lek
awakmu diperlakukan ndak baik, ojo males padha ra baike. Dadi wingi bendak marai dosa kabeh. Aku harus sampean ki beda lho. Aku lek kon koyo sampean yo ora kuat. Aku yo ora ngongkon lho, kaya aku. Ngono ki yo belajar dewasa. Wong omah-omah ki ora ngono carane. Wong omah-omah kok kaya dolanan biyen rabi. Gene yo wong loro padha demene, aku yo wis ikhlas demi anakku. Lah ngono mangga mek tukaran, mek direwangi kene iki ngalah lho, sak ngalah-ngalahe lho. Mangga tak ngene kok mangga. Kisru, Wis ae. aku bardolo kuwi lho. Padha ae, awakmu ra bardolo padha ae. Lah lek ngono carane omah-omahmu bar lho. Bar yo kene lho. Lah wong bardolo dhewe ya buktine wis oleh aku bareng rabi ping pindho ya buktine pangan cletet ae. Ya makanya awakmu belajar sing sabar, belajar ikhlas. Lah aku yang lain yo lek kon sabar koyo sampean. Sejene ngono aja mek aku tok lho sing kesalahane yo sawangan dhewe bojomu bareng kae lho. Kok bojomu? Ya bojomu kuwi lho. Biyen kowe ndak kelingan to perjuangane. Kaya aku mulai awakmu rabi karo Bardolo. Kowe lho perasaanku. Tak rewangi berkorban sak sembarangane demi kebahagiaan kalian. Lek biyen-biyen kok ungket saiki Bardolo tak ngene kowe tok ya. Ya aja ngono, awakmu yo ora tanggung jawab jenenge ngono ki. Bardolo dhewe yo ora tanggung jawab. Polahe wong lanang koyo ngono aku yo ora betah lho. Ora kok omong ngono aku wis ero mergo wis apal ning awakmu kudu belajar menghargai seorang suami. Anu ayu lek sampean mengrene mek arep tutur sesuk terus noneh. Aku ngantuk. Lek turu kene yo turu karo aku, lek ora gelem turu kene yo aku tak turu dhewe. Padimu yang ngusir to. Ya wis nek tak tuturi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabeh-kabeh kok nyalahne aku. Sing ngerteni aku ki mak Mas Ferdi. Sun ya Yu. Lho, lek para jolodong kok ning kono, suka pari suka. Kayak iki gawe acara ngene lho kayak. Aku ya bungah lho. Tapi kadang ndak kuat kok. Arep ndak kuat terus piye ngene terus arep sambat sapa ki terus masa arep bunuh diri ya aja to. Ya ora kok bunuh diri bareng kuat sementara iki kan yo Cik. Wah, lha iki padha suka pari suka ning kene to. Padha bungah-bungahan. Suka pari kok aku. dengklehmu amoh kuwi. Suka pari suka piye to njil kan. Suka pari suka kamu. Sik to iki nek opo? Ana opo nek Undang sak kabeh malah mau ece. Yo alah, susah to. Tak kira nek suka pari suka ben kok ndak ajak-ajak. Wo kok tak celukne banyu kono lho malah niku. Kanten aku. Wah, jane masalahe bodho apa to kok iso mbecocong kabeh ngene iki. Masalah padha apa masalah padha. Wong susah kabeh. Iren omahe nggih. Iren omahe segel bangkrut lah usaha. Kaya ngono kuwi Ren. Lah terus kabel kuwi kok iso Luwih nemen duwontrot kaya ngono kuwi. Sundarine mati. Mati innalillahi bol. Terus kowe iki yo nyemamut ae ngono malan. Lha aku digarap yo ati, dadi yo padha ae jane wong telu ki. Kabeh ki yo susah. Ora lho. Jenenge kuwi wong lanang-lanang kok cemen Mas aku. Kowe omonganmu sesuai ngatelne to Nyil. Iya lho maksudmu iki. Kowe iki Sing penak to dirungokne iki. kowe lho cemen. Kowe iki ora lek masalahmu rene sak pucuke kuku masalah pior iki lho. Tapi pior tegar ngene iki dadi wong ora kaya kowe mek nangis. Ngono kuwi mari pendul ngono ku lho. Sik to, maksudmu piye iki? Kowe pula ngece wong telu bodho susah iki kok remek lho. Lah aku ki ora ngece. Saiki ya tak critani masalahku. Omah wis ra duwe. Wong tuwek ora enek. Ngono ku lho. Terus siji iki sing masalah loro atiku. Apa-apa? Aku ki arep duwe bakal bojo. Ning kowe ngerti apa ora? Ora. Ora direstui karo wong tuane. Ndak loro ta ati. Ora. Lho masalahku lu jero lek kowe ki alah pucuk kuku. Lho kok semalah ngepet iki to iki. Lek kowe kan wis kulino wis suwi to Nyil. Ngene iki Cik anyar-anyare Cik ngata-ngati mesti Cik bingung Cik repot dadakno. Mulane wong iki belajar ning pior iki lho. Alah, Belajar alah, tegar ngono lho.
Kalah tegar saiki wingi ya ora kowe. Jen iya lek wingi. Lah iya makane kuwi. Tapi yang ngene iki beli. bener omonge Mirin, ndak wayah susah ngene iki aja kok terus ngepek nih kabeh wong ki duwe kemampuan dhewe-dhewe susah ya aja terus ngopek ning ngene numpak. Tapi piye lho Pak Long? Aku ki lho, masih susah apa ketara lek njiliki susah? Aku tak teko. Terus calon bojomu ki ya sapa? Masa yo ning kene iki kabeh kini bodho roh to. Ya maksudnya sing pasti kan urung genah ora tau didoni kancamu. Genah. Omar Ramor gini karo awakmu tebul. Dik des kan lho. Bapak. Nyil. Piye? Nyapa sajut ki?